Pun. Paribasane rek gambar kucing. Piye? Derek enten wingking. Rek gambar macan. Entuk melu aja njuk jajan. Rek cemplung kalen. Piye? Ilang. Raimu kok ngono kan. Pun naik kersanipun ngaten nggih monggo mawon. Ayo tutno laku cantreku kok. Tata Katiwi saya Indri Yaksa Sara Maruta Nabana Markana Samilana lan Warayang Trining Rana Trining Rana wisikan pagulingan lima piye lakon kaya ngene iki coba aku njaluk panemumu Yayi wah sisip sembire bubrah bebrayane wong pringgondani ka wis kok ngono nalare piye kala Bendana lah nyatane Kakang Brajadenta wani nyidrani janji ora kepiye kuwi moko awake dhewe kaya ngene sing ditiru rak Kakang Brajadenta rak mung manut sing ana ngarep delalah sing ana ngarep dinut ora keneng gugu karo panggrimuke wong liya manut karo Ndara Durna karo Den Bagus sing kuning ae rusak wis yen ora tak rampungane dhewe wah aja Kang aja glandang carang saka pucuk kingko ngono iya awake dhewe rak mung sak derma dikongkon to Kang dikongkon ki ya adile mung matur karo sing ngongkon lah mengko Purbawasesane nek wis ana dawuhe Kang Mas Werkudara wis kowe kala Bendana ngrampung ana Dik gawe Brajadenta cekelen tak cekele kowe yo wani sing kandha sapa lho jare kowe arep nyekel sing ngomong sapa lah kowe iki mau apa kok ya upamane aku diperintah aku ya gende merintah kowe kok wong aku mbok kon perang edan apa aku karo bojoku wedi ya memper wae ora ya wis pancen ngono ya kudu matur karo sing kawugat ngono Kang apike ngono engko nek wis ana dawuh saka para sesepuh lah aku lagi temandang aja disiki kersa ora apik Kang oh iya yen to pancen ayo yayi bebarengan karo pun Kakang diaturake wae kelawan para pepundhen
Surya malih kinarya palupi Surya putra Narpati ngawangga lan Pandhawa turut kadange lan Yayah tunggil ibu suwi tomring Sri Kurupati ing Astina kinarya golagul manggala golonganing prang sinuwun ngapangga kados pundi Bapak. Nah, ketingalipun menika Brajadenta mboten saya kendho saya kenceng tikatipun. Anggenipun badhe nyuwun wangsul ing negari Pringgondani. Ing pangajab keparingipun ingkang sinuwun ing Ngastina. Menawi Brajadenta menika kelampahan jumeneng ratu wonten negari Pringgondani purun mboten purun. Brajadenta menika rak kemutan labuh labetipun sinuwun Ngastina. Ing Binjang Baratayuda Jaya binangun tiyang Pringgondani tartamtu manunggal kaliyan Ngastina. Ngaten lho, Ken. Oh, ngaten Bapak. Inggih. Inggih. Menawi dipun tingali sak klebatan menika sae, namung nyuwun pangapunten menawi kula benten. Kula mboten sak pemanggih. Mboten sak pemanggih dados pundi? Upamiya benjang Bratayuda menika kelampahan. Maka Ngastina dipun rencangi kanjen Brajadenta ingkang sampun jumeneng wonten negari Pringgondani. Upama menanga ya lumrah. Wong Ngastina kancane akeh. Ngastina menika Kurawa sampun kathah sadereng para narendra serayan sanesipun pun kawimbuhan negari Pringgondani malih. Upami menang ora boten kondhang to Bapak. Menawi kula rampung mboten rampung Bratayuda niku ibarate mau duwe gawe duwe gawe niku Kurawa karo Pandhawa diajangi dhewe. Rasa gutuk lor kena kidul. Kaya mesa Sulaya ya. Kaya mesa beda. Nggih benten mboten napa-napa to, Man. Sampeyan kok grenang perkara beda nggih pun kajeng. Wong penemu kok. Sampeyan niku Kakang Prabu Karung ngaten nggih monggo kemawon. Ngaten. Nggih, Remban. Badya kados pundi kula nggih namung ngestaken dawuh pangandikanipun Yayi Prabu Duryudana jalaran kula wonten sak ngandhaping pangreh. Ratu Ngawangga menika ratu cilik. Kula nampi pepayung saking negari Ngastina badya kados pundi badhe kula ngestaken dawuh pangandikanipun Yayi Prabu Duryudana. Monggo temen ngantos kedangon kados pundi keparingipun. Monggo dipun ubupi saking wingking kemawon dipun keploi sepatus saking manahipun Brajadenta. Inggih, monggo Paman Sengkuni, monggo kula dherekaken ayo dur. Nggih, monggo, Pan.
ayune purwa sejati Puncak akasa